Buta Buna. Nggih. Kados pripun Kanjeng Patih? Ngene. Sira kudu ngerteni yen pasukane Rama Wijaya wis padha gawe tanggul kanggo nyebrangi samudra. Mongko iku Buta Buna. Nggih. Kula sendika dawuh Kanjenge. Sira kudune waspada, aja nganti kecolongan laku lan aja nganti ngeciwakake Sang Prabu Dalem. Nggih. Terus pundi Kanjenge? Kabeh pasukan Narapraja ing Bhatayaksa sampun wis dikerahke Kanjeng Rahwana Raja supayane bangsa munyuk sing gawe tanggul kanggo nyebrangi negarane awake dhewe iki. Mula saka iku Buta Buna. Nggih, ngestaken dawuh. Terus pundi? Reka piye carane aja nganti pasukane Rama Wijaya nganti iso nyebrang ana ing negarane dhewe. Yen nganti awake dhewe iso gawe bangsa munyuk iku kudune mundur saka samudra. Wis tak akan dawuh. Ya, aja gawe kuciwane Sang Prabu. Yen nganti Sang Prabu Rama Rahwana Raja murka, mestine kowe bakal nampa pidana sing banget abote lan kabeh pasukan Nalindra lan Pada Nayaka Praja wis padha disiagakake. Nggih, ana budal gawe risuh, gawe bangsane pasukane Rama Wijaya mundur saka samudra. Nggih. Lah. Iki ngono kepiye karepe. Bareng aku wis entuk mandat saka Kanjeng Patih Prabune Buta. Lah iki kok nalah enak-enak. Keturunan nang kene iki buta iki apa kurang mangan. Tangi Garu Langit. Loh. Kepiye Kakang Buta Buna? Bareng aku enak-enak. Istirahat. Awakku rasane pegel kabeh. Kawit wingi jaga. Wetengku lesu. Durung mangan tak tekadi jaga Kakang Buta Buna. Weh, dalah. Iki ana kabar sing ora penak kanggo awake dhewe. Awake dhewe kudune iso njaga kepercayane Sang Prabu Dalem. Lan njaga apa sing dititahke Sang Patih Prabu, ya kudune awake dhewe iki kudune iso ngayah-ngayahi kewajiban. Kanjeng Patih wis nampa mandat saka Sang Prabu Dalem Rahwana Raja supayane awake dhewe ngreka yen ngertenono bangsa wanara kethek-kethek munyuk kae wis padha mbangun tanggul kanggo nyebrang pasukane Rama Wijaya. Mula saka iku Buta Garu Langit yen dolan yen doyan ya panganan untalen yen ben gawe untran-untran supayane munyuk kethek-kethek kae bali ana ing laporan darane. Ngene ya Kakang. Aku iki ngono sakjane iki mau sak temene. Ya wis lempok sayah ora karuan. Mergo kepiye aku iki ngono bagian ngamanke keperbatasan. Aku wis siap syaga sak wayah-wayah yen nampa mandat perintah saka Sang Prabu lan nampa perintah saka sapa wae yen iku perintah saka Sang Prabu Dalem. Tapi ngene ya Kakang, kepiye? Aku iki lesu arep mangan dhisik. Wah. Iki ngono lagi genting-gentinge darurat. Lah kowe kok ngopeni mangan iki? Ngene ya Kakang. Awake iki kudune ya kudu duwe tenaga. Yen durung mangan urung apa ta apa kudune aku iki lemah tak berdaya. Weh. Ya wis. Yen ngono tutupno lakonmu. Tapi ning ngono. Iki aja nganti gawe
kuciwane Sang Prabu. Mula saka iku yen awakmu kebagian tugas njaga ana ing kene iki ya kudune sing tenanan. Ngestakaken dawuh. Wis kono. Aku tak gawe bangsa kethek-kethek kae mundur saka penggaweane. Bangsa apa bangsane Munyuk iki? Kepiye? Wah, yen kowe gelem slamet uripmu. Alwong Bali. Matur marang Sang Prabumu. Urungna niate kanggo ngenanggul gawe dalan. Senajan aku prajurite bangsane Wanara kethek-kethek Munyuk kaya ngene iki. Wis mbok anggap aku wis mbok icik, aku iki Munyuk. Tapi aku duweni patriotisme, jiwa patriot. Apa sing dadi perintahe Sang Prabu Dalem Sri Rama Wijaya? Ya wis dadi tetep bisa tak lakoni senajan aku ngadepi kaya apa wae tetepe aku tenanan. Awak nyekikri pedak Munyuk tak idake wae gepeng ape apa. Kepiye? Aku iki netepi dawuhipun Sang Prabu. Ya aku wis dituntut supayane gawe tanggul nyebrangi samudra kene iki kanggo iso nggawa bali Sang Permaiswirine Kanjeng Prabu Rama Wijaya yaiku nggawa bali Dewi Sinta. Tugasku iki namung gawe dalanan lantaran supayane digampangno urusane. Weh, ora. Senajan kowe kethek Munyuk wis tak akoni. Junjunganmu wae urung tentu iso ngalahke aku. Aja sesumbar. Iya. Kae sing rupane putih sapa jenenge? Iku kanjenge Kanjeng Hanuman. Wah, Hanuman iku urung tentu iso ngalahke aku. Aja sesumbar. Yen kowe ora gelem bali lan pasukan para kethek Wanara ning kene iki. Yen ora gelem bali ora gelem murungno niatmu. Iso tak kremus. Bali. Lagi nek lagi